Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, sugeng sonten lik ya. Selamat datang dan salam kenal di channel Dokter Otomotif, channel yang membahas seputar otomotif dan review mobil bodol paling jos ya. Priwe kabare lik, sehat? Alhamdulillah pada sehat teh. Iya, ya pada nakage cekak duitnya pada baik nyong temen-temen lebih ya lek, tapi nyong iki wis adus ya, wis adus, wis wangi, wis mandan gagah mandan bae lah, ora usah gagah-gagah banget melas iya, dadi anu rasa suwe nek gagah banget. Kayak ceritane arep review mobil SS tahun 2001 plat R ya, plat R pajege mati 2019, kire ilang dadi suratnya STNK karo BPKB. Nek masalah sasis anu dijamin top marko top, mesinnya ya anu jos anak kucing ya, jos mesinnya, bodine ya anu esi lumayan prank, tapi cat 2 kali, dicat pindo wis lik ya, anu cat mau neke wis apa mandan elek iya, wis mandan elek dadi ya dicat ulang. Dadi siki kondisine menis-menis ayu banget, pokoknya kayak siapa ya, sinden lah, ayune kayak sinden, dadi ngacuk dijenengi sinden SS gue, sinden Mitsubishi SS tahun 2001. Utut lek nek ora karo udut ki ora enak iya, mandan kemringet ki nembe kes ngentasi pari, gulung pari karo njunjungi anu panen iya, nembe panen iya, memene nang kulon omah dadi disambi meme, arep gawe konten karo meme lah, ayo nu kepriwe ayo gue wis ya lik ya, ditonton be videone ki lik ya. Kelik penampakan SS tahun 2001 ya, SS tahun 2001 plat R ya lik ya, jadi ya, penampakannya bodine lumayan tipis-tipis dirupna ge lah, men mandan keton ya lik, pakai ya cat-catan anyar ya lik, cat-catan anyar ya, cat-catan anyar ya lik ya, ya bodine anu mulus ya, bodine mulus, sasis ya lik, diteleng sasis ya, sasis ki anu butuh tekan jeruk sampai ke dalam-dalam, ke akar-akarnya, pokoknya sasis anu butuh apik ya, catatan anyar tapi catatan anu apik banget dek ya, yes pokoknya ya, regane 40 jinego gelek ya, mantap ya, tahun 2001 plat R, pajege mati 2019, pajege mati 2019 ya, oke mesinnya dibuka ya, akhirnya orang nana jalik dadi ora bisa diurupna ya, dicopot lek anu keadaan mati nek diurupna kok ya apa akhirnya ditinggal kok ya, dadi marekna cepet sowak ya, mesin anu garing ya, iki anu nggon bak ya disambung gedek men mandan kenceng nggon bak iki ya ge, sasis anu butuh kanan kiri, sasis kanan kirine anu butuh dik ya, ya sasis butuh tuh butuh ya,
bisa nggo ngusung lakar, nggo ngusung wedhus, nggo ngusung pari, mumpung mangsane panen, ngusung wong meng segara ya nu bisa. Apa ngusung apa baik kena. Wis kowe ngusung sound system ya nu bisa. Ya, arep diusung ki jan sete ya ora apa-apa ngono digawe balik ning ya dibayar. Ya, lantane si apik. Ya. Bodine prank. Sete anyar, cet 2 kali lik. Nah, bodine prank gompreng-gompreng. Ya. Nah. Yes. Gak usah kesuwen, langsung bae dihubungi nomor sing dhuwur kuwi ring pojokan ya lik, dihubungi nomornya di calling-calling, dicek barangnya nggih. Barangnya istimewir. Chat 2 kali ya lik, chat 2 kali. Pokoknya nek terutama ya. Nek ngelati mobil bak ya lik ya. Kuwi sasis pertama sasis butuh ya. Terus mesinnya iki sing garing ya lik, mesin garing aja gue mesin garing, kaki-kakinya sing apik lah aja gue. Terus mesinnya orang ngebul. Gue pokok utama nek ngelati mobil bak aja gue, karena ya nek ngelat bahan ya insya Allah ya nu sing apik-apik aja gue. Pateni set lah, lampunya dipateni. Ya sing ulih bengi lik urung dirumat ya ke, ulih bengi ya urung dirumat. Terus kayak enam barang ya lik SS tahun 2003 masih prank kaleng bahan apik ya kur pakai casing apa pakai pating penyot ke paling dandani bak karo dicat sending pakai ini nek ngarep ya kayak bodi ngarep ya ora dicat anak kayak ndase ya ora dicat men sih originalan ya si main ya bahan apik ya yang esuk ya mobil loro nek wis dadi bakal direview kabeh sementara ya anu sih kayak gue sih wujudnya dadi ya urung direview ngesuk maning ya lik sementara kayak sing ready kayak apa jenengane SS tahun 2001 plat R pajike mati 2019 buku kira ya nu ilang ya lik langsung bae dihubungi gue nomornya sing dhuwur gue lik dihubungi nomornya oke ya gue nembe lik penampakan SS tahun 2001 ya insya Allah gue mobilan wis apik banget ya nang rikar ngudeng gawani semen ya nu bisa gawani lungka ya nu bisa gawani parine tanggane ya nu uli bae nang nyo aderika sing gawa dunyong ya arep nggo gawa apa bae gawa pitik ya bisa endrog terus kena nggo gawa wedhus gawa wong ya nu saking bisane iya tapi nek gawa sapi ya bisa bae nek ditekuk sapine. Ya gue monggo hubungi nomor gue ya lik ya sing dhuwur nek minat dihubungi nomor gue regane nego lik santai bae nego temenan gue aku sengaja tawane 40J gue bisa dinego ngono rika negone sekarepe iya asal wajar di WA kok nek rika negone misale pira 20 bangsane apa pira ya uli tapi nanya ora tek bales WA-ne gue tepung nego ya nu bebas nyong balas ora WA ya nu bebas ya gue nek nyong gelem bales sih berarti ya anak gatra-gatra apa ada chemistry di antara kita ya gue nek nyong bales nek nyong ora bales berarti ya regane nu aduh banget ya gue lik ya asal sih dalam ruang cakup ya gue ya tetap balesin nang nyong iya ya apa maning ya jane pengen jaluk saran ya gue lulik nyobain gawe channel YouTube maning ya gue jane lo siji maning apa ya mancing apa ya lik tapi mancing mandan angel sih ya nyanu mancingnya wengi terus saiki ya jane pengen mancing awan ning ora bisa mancingnya wengi digawe video nu kamerane HP nggo center kayak ora dadi ya
pengen gawe channel siji maning jane. Ya ge pokok nek arep ngecek lah ya mobil pick up ya nek sing genah mekanik misal arep gelet mobil pick up kuwi sing terutama kuwi nomor 1 ki mesinnya diusahakan iki garing ya. Garing tegese ki ora ana oli sing rembes. Kuwi siji. Nomor loro ora ngebul ya. Aring knalpote nek keadaan murup ki ora ngebul. Ketelu ya esih ngembun aring nggon knalpot ki mentu banyune kae. Ya biasane mesine si apik. Dadi sing teles knalpote udu mesine ya, lik ya gue ya. Terus selanjutnya ki sasis. Usahakna sasis iki sih butuh urungana sing kropos saya gue sasis sih butuh nek lamona ana sing apa kropos sedetik ora apa-apa lik sih bisa didandani digawakna mengaring apa bengkel reparasi bodi bangsane iku yen wis bisa ditambal karo plat lah sih bisa tapi ya aja parah-parah banget lah ya nek sasis. Terus masalah bak elek ya wajar mobil bak njaluk sing orisinil ya gue tahun tua kadang ya yang ngono lah gambar bae gue nek ora digambar mobil gambar bak apa ditempelna gue nek masalah bak ya rusak anu wis peting-peot ya wajar wis umum gue lek. Oh ya karo ngasuk gue ditunggu review selanjutnya sing tak SS tahun 96 karo tahun 2003 ya lik ngasuk ditunggu review selanjutnya. Oke, sekian terima kasih dari saya ya yang sudah subscribe terima kasih yang belum ya di subscribe dan like melas ya melas lah ya karo didukung men tambah semangat uli gawe konten ki den dadak adus uli gawe konten. Oke terima kasih selamat sore wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh salam sejahtera.